guys, kilo karo mas-mase nang Pantai Gemah. Lho, nyewa iki lho. Nyewa iki penak iki liburan ya toh nang Pantai Gemah kono kae ya toh. Aja lupa iki dolanan iki. Ke Pantai Gemah. Nginep enek. Nyewa iki kudu nggo pacar selingkuhan ya toh. Pokoke nang kene iso liburan, iso ngiclik ya toh. Wis tak kentu sak puase ya. Los. Pokoknya selingkuhan tapi aja bojone wong, aja enggak boleh ya, Pak. Masuk pintu 2 iki lho, buke golek ibuke, Pake. Pintu 2 Pantai Gemah ya toh. Oh, sampean ndek penginapan? Murah pira, Pak? 200 per malam. 24 jam 200 iso ngiclik ya toh ping 10 sak dobolmu. Ngentekne gejuh ya oleh pokoknya ya toh, Pak. Sampeyan ada apa, Pak? Penting untuk makelar bawuk ya. Nah kene enggak enak khusus dia liburan tok. Oke. Tapi oh iya. Lek bojone wong ora oleh, penting ora konangan tapi ora apa-apa. Lek wong luar kota, Pak, apa yo ngerti sing digondol sapa ya apa ora. Tapi kan yakin. Mesti lek mlebu nyuk-nyuk dengan siapa? Ini bojoku. Aman. Aku sok lek pensiun apa yo mangkal nang kene apa wae. Masa? Aku Blitar. Lego. Apa lo Pak Eki lek mengikuti gue? Apal banget. Heeh. Abe? Ngantru wes. Nang ngantru ya. Konangan saya. Ya udahlah, pokoknya aja lali nang Pantai Gemah ya, pintu 2. Iki lho, nyewa ngene iki murah meriah. Setengah jam 50, 1 jam 100. Murah meriah. 24 jam 200.000 kamar. Nah, kamare 24 jam 200.000.